janjine kon lungguh kene. Oh ngaten. Kene yo padha sing jagong kok ora kon nyawang apa-apa ngono. Nggih. Oh nggih. Lah iya. Pun asma sinten, Pak? Nggih. Mbah Kasno. Anjir, pitalem semriki iki. Nggih. Oh mriku. Lah tan omah iki lho, Dik. Lah kok anyep men to, Mbah? Tenan. Mbah Kong. Asane panjenengan kok anyep men? Acrep. Ah bar panen kacang kok dik. Oh dalem kapure lenggah nyaket mriki. Nggih. Nah, kula kenapa bare terus nyadong dawuh. Ha iya ngono ta Nduk Mur. Sik. Repot-repot ngoten niku Mbah Kakung iki lho jan kula isin lho. Ha iya. Kula isin saestu lho nek jenengan ngoten niku lho. Isin. Isin nek nek dipaksa ya. Lah iya. Nggih wonten dawuh menapa Mbah Kakung mbok menawi dalem saged ngaturke? Nggih. Puspowarno. Oh nggih. Ngene Nduk Murti. Dalem. Klo bapake ya meri. Kene Nduk Tia. Kene, kene tak lungguh ke ngisor. Ngisor ora nek tontonan ya, Dik. Ora nek tontonan karingan karo tembok. Protes ngene ngisor. Padha sing jagong kok ora nyawang penyanyi. Ya ya ya. Kan wonten televisi, enek tipine to, Mas? Wonten. Wonten. Wonten ning ning dhuwur tipine. Iki aku arep mbok dalem apa piye? Nah. Monggo, iki. Pripun, Pak? Nah. Oh, nggih, nek. Bar Pak Kasno, terus panjenengane. Pak Kasno saking apa, Nduk? Pun lajengaken kijing. Puspowarno, bacutke. Puspowarno anu, tayub nggih. Tayub napa? Gending. Gending. Oh, gending. Yula, to. Langsung tayub kijing miring. Langsung tayub kijing miring. Lunggu aku nusik ndak? Ya nah, terus aku dikersake sapa iki? Nah lunggu aku nusik. Wis toh gampang. Aku tak njagongi karo Wiwit. Kae lah ya lunggu kene. Monggo para kadang New Dinasti punika bini sepuh ngersakaken Puspa. Oh,
kualitas sing ngersake kijing miring nggih. Munggah gae mudang anak mboten apa-apa to, Mbak. Oh nggih. Mboten saged dijogeti ngono ya. Iya, betul. Nah iya. Sampun sembahun. Saking bapake wau ngersake sinompari jodoh. Sinompari jodoh. Mbah Kakung, Mbah sinten? Kakung. Mbah Amir. Kerso berkah mriki, Mbah. Paling berkah. Oh mboten. Ha iya. Ya, diaturke sinompari jodoh. Sinompari jodoh ki slendro nggih. Slendro? Ya. Nggih, nggih. Ya.